sabun, colek, colek, sabun menyek, sabun menyek. Ngono tak ta? Gayang temenanang. Jan atruk ya, Pek. Oh. Sekarang yo nek aku metu ora nganggo rap ngene iki ora gelem metu aku. Bring, bring bongkotan dikethok tinggo celengan, celengan anyar dicolong maling, nginjen manten anyar dientup kala jengking. Ker syukur wong lanang kok becicilan gawa banyu kok bececeran rupane ayu titel eceran rupa-rupa ayu njaluk duit 20.000 nek bak aduh lali ta aku wonge apa anane nek bab duit aku ra duwe dhek gelem pikire ngrangkul aku sak kencenge. Dekne tak kipatke tiba klumah ketok kathoke. Bareng ketok kathoke, kathokku mlotrok ketok batrene. Wis ngono kowe pokoke wis rasa-rasa diteruske, Gong. Ya wis, aku wis puas kok ayan aku. Menyingkat waktu aku. Aku kan to the point wonge. Ya, iki saiki iki acarane apa? Genah wayangan lho. Nah, gue tekon acara ini kena wayangan. Ora maksudnya rinci. Aku rasa menjelaskan secara rinci. Aku wis omong, nah aku wong to the point. Iki pokoknya awake dhewe iki mengisi acara HWD. HWD iki apa? Hari Wayang Dunia. Lho, kepiye to? Wah yos, bunga ya Gong ya bunga. Ngatile kono Pak Bis mau turun gone enggo-enggoan glundung yang asem tenan kok. Mbak wis penting wis apa jenenge? Info sudah diterima ki arep nembang-nembang apa ora usah. Buang-buang waktu Gong aku ora seneng aku ki. Bocah dolanan ora ngerti wayah. Ora ngerti wayah. Wis dolanan iki. Apa? Kok aku metu ora nganggo rap. Pengen to kowe, Pak? Iya. Kawan ora ana gunane kabeh. Minggat kono. Nesu kae. Genah nesu tole-tole ayo gek do ditutke daramu Abimanyu kae. Apa? Tunjung Bang Trate. Ayo le, ayo. Yo moko Pak. Kok, oh ayo.
Wah. Angler bawaning kang sinong mati gawe gelar nararya mbek susutira pamok sang mangrempak Suranggangkara kita mangsa ana satriya lumebu ana krendha ana sapa satriya Plongkowati Raden Abimanyu kekasihku kowe sapa kang bau reksa alas kene aku jenengku Jaya Sudirga aku Jaya Lengkara ana wigati apa kowe lumebu ana alas iki nedya gayuh nugrahaning Gusti luwih becik kowe baliya alas iki dadi panguwasaku oleh mbacut ora oleh bakal tak ruda paripeksa wah lakon tak gegulung rimah-rimahe
Wah. Wah. Solke. Wah. Kakang Jaya Sudirga tekaning pati. Wah, nanging ora dadi apa. Merga aku lan Kakang Jaya Sudirga bebasan raga loro nyawa siji. Wah, ya Kang tak lompati uripa meneh, Kang. Udun. Wah. Ya, colke. Wah. Waduh. Lho. Pun suwuk niku ngaten lho. Fat out. Niku wau jenengan apake, Den? Tak tuku Mbok Petruk. Wah. Asik tenan. Luar biasa. Siti mewah. Ya kok jenengan saged kiat junjung buta gedene semanten niku? Iya Petruk le latihan soale butone cilik-cilik. Oh lah.
Aja dinalar ya Petruk. Nggih boten ajeng kula nalar. Pun monggo Den. Nglajengaken lampah riyen ya Petruk. Ayo derekno aku nggih ndika ngestaken dawuh. Putuku Nger. Wes mana? Kula wonten dawuh Yang. Kae, kula sing sisih Pratina kae ana wit gurda gedhe. Kang dumunung ana sak cedhahing Gundaka. Prayogane kanggo mapan Subrata minta anugrahaning Hyang Agung. Wis enggal tindakno aja nganti rondening gawe. Yang tapa brata menika kangge menapa to Yang? Kanggo nyambungke rasa lawan Gusti Kang Maha Kuwasa. Dimen sira bisa anggayuh kamulyan lair lan batin. Kula menika sampun mulya Yang. Kula menika anak ratu, anake wong sugih. Boten sapriyatin nggo mantuk mawon kula pun luwe Yang. Oh, lah kondong blekudung Nger Lesmana. Kowe iki calon ratu ya Nger. Ratu kuwi kudu mumpuni ing saliring reh. Ora mung hidup madang wae. Kudu gelem prihatin lan prihatin. Mara gage wiwitana anggonmu semedi ya Nger. Lah nek kula menika hidup ngombe kok, Mbah. Mboten madang ra masalah penting iso tuku ombe. Kowe iki ya meng padha wae. Wah, mara gage wiwitana anggonmu semedi ya Nger. Iya, Nger. Wis aja sumelang. Pone yang kelawan paman-pamanira Kurawa Nurada. Saka sak pembalang lawan jeneng sira Nger. Nggih, Yang matur sembah nuwun. Wis gek mapano. Meraina semubang Iwang Haruna. Kadinetrane nganggo rapuh, sabdaning kukila ringkani kara sageter. Kene tuaning kong lerwu sing bini panca ong.
yen ora kliru pamawasku. Iki putra Ngastina Raden Lesmana ing atase Semedi kok ora bisa wening rasane. Ya coba tak dedere bocah iki. Eyang. Ya ampun, Eyang. Ya ampun. Eyang. Ana apa, Ger? Oh, lah kok mlayu-mlayu kaya mengkono. Kaya lagi doyak karo kewan ganas. Nggih leres Eyang. Leser anu leres sanget. Lah banjur kepiye? Doyak apa? Kula dioyak kali macan Eyang. Wah, lah ya kujur jan. Jeneng sira gagal tanantuk karya. Pancen godane kaya ngono kuwi kok, Ger. Sira ora kuat godha ana macan wae wedi. Oh, lah dalah Lesmana, Ger. Piye to Lesmana? Dadian ngono sira gagal tanantuk wahyu. Wis, prayogane bali ning Praja Ngastina wae. Nggih, Eyang. Raden Samba putra Ratu Ndwarawati. Yen Prabu Kresna kae ratu pengpengan, apa anake lanang uga mulat kaya wong atuwane? Ya, tak cobane Raden Samba.
Walah dalah, lara apa to? Ora lidok ujare wong adaplok. Bola bali iki yen tekan mesti bisa ketekan Kang Ginayo. Tuladane iki kaya aku Raden Samba. Walah dalah. Dasar anak ratu kondang yen satriya limpat ing sembarang reh. Mula cetha yen aku iki satriya pinunjul titah kang pinilih. Awit dina iki jagat bakal kebrebekan marang kondanging Samba. Kang wis sembada boyong marang Wahyu Cakraning Rat. Wauto Bathara Wulandharma pengawaking Wahyu Cakraning Rat ingkang manunggaling Raden Samba. Duwi mulat sang bagus datan kiat meperho nafsu. Mila wahyu oncat saking hanggane Raden Samba. Mangkono temah nglumpruk Raden Samba kaya linolosan otot bebayune. Loh. Wah. Wah, mati aku. Yen ora pangling putra panengah Pandhawa Raden Abimanyu. Yo, mara coba tak jajali, tak godhane Raden Abimanyu. Satrio, kaya gini kowe ora gelem raoso karo aku. Mengkoton dhisik kisana. Ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke nepsune dhewe. Sedyane mung bakal nggayuh wahyu kamulan ora nedya gawe pepati. Apa yen wis oleh wahyu kowe bakal golek kondang. Walah dalah cetha kowe kepengin sugih lan kepengin mulya. Kathi sugih bondo kowe bisa tumindak sak karepmu dhewe. Benerke kang luputke kang bener. Nginger marang jejeke ngadil luput pandakwamu. Ciptaning Abimanyu mung mligi mulyaki marang kawula. Abimanyu ora bakal nutup mripat buntu talingan weruh kawula kajiret dening kasangsaran.
luwih becik Abimanyu lebur tumpur lamun tan bisa ngangkat kamulyaning bebrayan agung. Wah, iki sing tak goleki. Mangayu Bagyandara dene Ndara Abimanyu sampun kasembadan gayuh wahyu cakraning rat iya Siwa Semar. Pun monggo mboten sasuwen teng mriki nggo wangsul teng negari Ngamarta iya Siwa Semar ayu. Tineng carita jeneng Selawatra kali sasunderan apuranten wonten lebat kawula. Wah, Werkudara yo endi wahyu cakrane rat tak jaluk. Wah, tungkak tampanana. Wah. Wah. Bali. Jigul Petruk. Ayo kepiye? Jaluk wahyu cakraning lat njaluk dikwampleng. Aduh. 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 Aduh.
aku ngger kabeh wae. Kula Ibu. Wah. Kondi babuwana apa? Kula wonten dawuh pandika Ibu. Ya wis sawetara anggonmu Suwita ana pakuron saka 5. Saknyatane aku ya mung kepengin meling marang sak sira kabeh. Rehning iki bakal diadani pendadarane putra siswa saka 5. Kepinteran kuwi asale saka ngulir budi lan pamikir. Golek akal partikel temase abot dadi enteng sing adoh dadi cedhak. Banjur kasekten sing angka 2. Kasekten kuwi asale saka Tapabrata ingkang tumanjane ya kanggo ngenteng-entengi jejibahaning urip. Kula tindakno kabeh dawuh Gurumu Resi Durna ya ngger. Inggih. Ngastuaken dawuh. Lan kula nyuwun tambahing pangestu Ibu. Wah, babu pundi? Yo, estoke dawuh aku njaluk pangestumu. Inggih. Ngastuaken dawuh Ibu, kula pundi paduka Ibu.
Lumundur sang rakyana patih nanging Prawadya sawega pasur tambur miang suling pepandhen daludak miwa bandira kakandha mawarna warna pindha jala diana sri kawuryan wah Paman Haryo niki pripun Paman? Niki pendadaran siswa saka 5 sampun ajeng diwiwiti nanging kula nyamaraken dhateng sagotane adi-adi kula para Kurawa awit salaminipun pamulangan Kurawa mboten sami tegen mugen nampi piwucale guru. Wah Hewan, leres niku. Niki pendadaran siswa saka 5 sampun ajeng diwiwiti. Kamangka kula niku mboten ate gladen, Man. Ora tau sinau, Man. Terus mengke nek biji kula elek terus ora lulus. Lah, iku Man. Wah, kacau, Man, kacau. Dursasana kuwi meneng dhisik ya, Ngger. Angger Kurupati niki mangke ingkang wigatos Kurawa sagete lulus pendadaran to Ngger nggih niku ancas kula Kurawa ampun ngantos kewirangan nggih kula pun tanggap kok Ngger Kakang Durna niku madeg paguron saka 5 niku mapan wonten ing negari Ngastina tegesipun nika wengi Kurawa pun ampun kuatos to Ngger. Samenika Kurawa sami bidal, sami budal ten pertapan Sukalima, mangke kula tak ndhisiki laku, kula tak nemoni Kakang Durna. Kartomarma, lho wonten dawuh Man. Budalna para Kurawa ning pertapan Sukalima ya Ngger. Nggih, ngestoaken dawuh. Lajeng bidalipun benjang punapa ketang colok lintang sambung ngober budala dina iki Ngger Kartomarma nggih ngestoaken dawuh Man. Saweka siyaga budalan Pasar tambur yang bande samya imbalan Arompetmu nyamungkong sesautan Umreka prajurit saweka budalan
tampil ke muka memberi apa? Sabrak bergerak, sabrak, ayo angkat senjata. Maju-maju prajurit, ayo pasti menang. Prajurit sawi kubur
piye piye ya iki ya. Ya tau tiga iki. Lho cah itu piye apa ya ya. Wah, jan kalbune legen nek iki tenan. Iya. Arya Sengkuni ingkang rawuh. Inggih Kakang Durna. Kula ingkang sumangga sowan nyuwun pangapunten yen ganggu kamardikane Kakang Penemban. Nggih, mboten dados menapa Tepati? Wonten napa Tepati? Kakang Durna, napa siyos ngadani pendadaran saka lima? Nggih, lah siyos. Pripun kersane Adi? Harya. Lah yen siyos kula mung ajeng nyuwun keterangan. Reh ning cethane Kakang Durna niku urip mulya mubra-mubru mapan ing negari Ngastina. Nadyan kados pundi sampean sampun sami nekseni yen to Kakang Durna niku wonge Kurawa. Nggih napa mboten? Mula tak suwun mulunging penggalihe Kakang Penemban pripun carane supados anak-anak kula sata Kurawa lulus pendadaran. Kakang mboten sah panjenengan damel unggul tinimbang Pandhawa. Ya unggul jurite, ya unggul bijine. Cethane ngaten mawon. Bakal saya pinardawa kamulyanipun Kakang Durna wonten negari Ngastina. Pun niku Kakang, mang penggalih Kang. Godhong manyor-manyor prit. Gantel butute kisa. Adi Harya. Njur kula niki manganggep Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.